Duh, anakku sing ayu dhewe besok yen wis gedhe aja lali yo karo perjuangane ibu bapak nalika mbangun usaha batik gedhong iki. Tulung dilestarekake. Amarga iki warisan budayane awak dhewe. Ilingo wong Jawa aja nganti ilang jawane. Loh, Duk, kamu nyapu nang kene? Kek dan bedal batik, kamu isi perlu sinau batik. Hasil batikmu lho isi semrawut. Piye? Arep bantah bapak nih? Wonten pak, wonten nih. Berikan tepuk tangan kepada Ananda Arundaya Dyatmiko. Apa iki ancen dalan uripku yo? Nanging kok ora padha karo kekarepanku. Then his entire queen side is going to be significantly damaged. Hikaru will have attacking chances and Hikaru very enticed by that possibility. Magnus not even. Apa iki ndo? Kok isek wae ana ngene? Anu Pak, iki anu-anu opo? Bapak wis ngomong. Bapak ra seneng delokmu dolanan sekak. Tapi Pak, niku apa dibucap Pak? Niku kok. Wes ora. Sampai bapak konangan awak udanan sekak. Kabeh wis bakal taman diko. Ben aku fokus batik wae. Pak, kula badhe les rumiyin nggih. Ya wis hati-hati yo. Nek wis bar lese langsung mulai wae, ora usah mampir-mampir. Oke Pak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku wis ora iso dolanan sekak maneh ning omah. Apa aku nyelintut ning omahe Ratna yo? Ngiri. Apa nganan iki aku? Wis lah, sementing yakin. Bapak, sepunten nggih. Duh Gusti, kula nyuwun pangapunten. Thank you.
tapi kamu gak kaya lo ambil gerak lo. Makasih, makasih. Selamat bro. Iya, tadi tuh harusnya kayak begini loh. Oh, gitu ya? Arundoyo Jatmiko, ayo tenan jeneng munduk kaya wonge. Ngerti ora artine jenengmu iku? Anak baik dan berpengetahuan yang lahir saat matahari terbit, Bu. Wah wah wah, gak cuman jago sekak. Nyatane wawasanmu uga ombo ya, Nduk. Mboten kok, Bu. Kula nate didhawuhi Bapak. Ah, ya wis, ndang lanjut. Ibu seneng ngene iki ngawasi awakmu semangat latihan sekak. Oke, Bu. Matur nuwun. Keren. Assalamualaikum. Koe, nek pancen angel digandani. Minggah to ae. Ra usah dadi anakku. Ra usah nyelok aku bapak. Kulo nggih mboten ngertos babagan serat niki, Pak. Bapak angsal saking pundi? Alah. Ora usah sok bingung. Saiki awakmu luwih milih sekak lan bapak. Apa nekuni batik bagiake bapak lan ibu? Nanging, Pak. Duh. Nek bapak wis ra ono, sapa sing bakal neruske usaha iki? Bapak wis pegel, Duk. Mikirke batik sing wis ambyar iki. Lan kowe sing saiki angel kadani. Kantuk serat beasiswa saking ICC. Iya, Nduk. Lah tapi kenapa awakmu kok ketok ora seneng ngene, Cahayu? Bapak duko kalian kula amargi serat niki, Bu. Loh, piye to, Nduk? Kudune bapakmu kuwi seneng, bangga. Ora kabeh wong iso oleh kesempatan kaya iki. Bapak mboten seneng ningali kula dolanan sekak. Kulo namung didhawuhi kedah fokus batik mawon, Bu. Walah, lha saiki piye? Awakmu kepengin gak njukuk beasiswa iki? Jujur marang Ibu, Nduk. Nggih pengin, Bu. Nanging kulo mboten pengin njalari dukane bapak. Kulo namung gak ada bapak, Bu. Ya wis, saiki ayo nang omahmu. Ibu tak kondo marang bapak munduk. Ayo. Maafun tene, Pak. Kulo niki gurunipun Rondo. Kulo temeriki badhe nyuwun sanget ageming samudra pangaksami. Amargi sampun lancang nggih bidiane Rondo main sekak. Penlaman penyaringan beasiswa ICC, Pak. Oh alah. Aku madul marang gurumu. Kowe arep ngeleki bapak. Aku ndelok mboten salah, Pak.
Niki sedaya murni kalepatan kula, Pak. Kula niku. Pun, Bu. Kula nyuwun pangapura menawi kirang sopan. Kula nyuwun panjenengan tindak saking mriki. Urusan keluarga kula, kula nipun kang gadahi hak ngrampungake. Bapak niku mesti namung menindahu nanging boten purun mirengake Rundo. Rundo seneng banget caturan, Pak. Rundo boten seneng batik. Bapak iku biyen dipujo Pas Joyo. Nanging pas ono pendatang anyar, bapak dilalekke. Nanging usaha batik iki naliko rame, naliko sepi, wong-wong tetep ngugemi apa sing kene lakoni. Amergo iki warisan budaya ingkang larang regane, Nduk. Nggih, Pak. Sakpunten ingkang kathah, Rundo mangertos. Nanging masa depane kula mboten mesti sami kalian kepinginane bapak. Seka utawa batik saged dados dalan kamulyan. Kale-kale sakit ngerumah ke negeri. Apa kamu bisa janji bakal nekuni sekak kanti temenan yang bapak menaiki izin? Nggih, Pak, saya itu. Yowis sepurani ya, Nduk. Bapak orang bisa jadi wong tua sing becik kanggo awakmu. Godakan kegayuhanmu. Kira-kira iki arung duwe tekone jer piro iki? Jam kalih, Pak. Walah. Duh. Wis yo, hati-hati nang iku. Duh. Wonten apa, Pak? Gak ya, apa-apa. Sepurane yo, bapak gak iso ngonconi. Titip anakku lagi, Pak. Siap, Pak, siap. Kudune aku seneng, lega. Tapi kok abot rasane ati iki? Ninggal ke bapak, ninggal ke oma sing akeh kenangan iki. Yen saiki aku budal Surabaya, aku bakal lali sak kabehane lan fokus nggodhog mimpiku. Aku wedi yen ambisiku bakal nguras rasa tresnaku marang bapak, marang batik, lan marang Tuban. Kudune aku paham yen batik iku luwih penting lan kudu tak teruske. Dene catur mong kepinginanku sing isok tak kukuni ning kene. Wes ta, Nduk. Ndang ayo. Sekedhap, Pak. Duh Gusti, kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi niki pilihan ingkang paling sae.
Ketakutan dan beban terberat itu kini menjadi pijakan yang akan membawaku pada kebahagiaan. Telah aku sadar, menerima adalah hal yang mudah. Benar kata ibu, wong Jawa ojo nganti ilang jawane. Sekarang, aku bisa tetap melestarikan batik gedok yang merupakan kekayaan budayaku sendiri, juga menyelamatkan usaha rintisan bapak dan ibu sedari dulu. Aku juga masih menekuni catur di sini, dengan dukungan orang-orang baik di sekelilingku termasuk bapak.